pemirsa. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Gablo. Halo pemirsa. Iki mang ceritane aku motong cucu. Mohon maaf ora sempat tak konten tak ponteng. Angger krungu mesin potong rambut iku geli nangis mesti. Ngajak mulai. Iki mang saurunge Bu, gak situ pesenan ini. HP ku lobet sing Mbak sing teteh. Aku punya iki lho. Menu sing jarang tak ketokno menu baru iki pangsit jubel. Terus tak pikir iyalah tak tukoni aku yang ngono petangguban konten. Ya aku tuku ki gak bendino pemirsa, kadang kala yo alah gak mesti ngono, kadang 2 minggu pisan, 3 minggu pisan ngono ku yo apa jenenge wis tak anggap dulur pemirsa. Aku nek lara ae digoleki lho pemirsa, ape ditiliki kuwi wong liya lho pemirsa ndekne iku. Karena ndek ngrumangsani ndekne wong adoh, wong Bogor, aku wong ibarate yo misarat kami punya kesamaan yo adoh wong tua melu wong lanang ngono ceritane pemirsa. Kemang yo aku terus pengen jajali pangsit jubah iki wis sebelum dia pulang kampung. Wong kan presuwi pemirsa yo leren ambek balekno modal dodolan kuwi terus piye gak pesen pangsit jubah di konten ngono lho. Ya aku ya ngono, tapi kan aku gak bendino pemirsa iki. Sing wingi kuwi cilok winginane. Ya iki engko tak coba pangsit jubene pemirsa yo. Oke pemirsa. Tak buka. Nah, jare kan ana pemirsa sing meneh saran, Mbak, di review kamera belakang dulu ya. Iki penampilannya pangsit jubel. Seporsi 5.000 monggo dilarisi. Teteh iki bar jualane iki bar bocah sekolah. Nek pas anak libur ya isuk pemirsa jam 8 wis ready. Iki maaf kamerane goyang-goyang yo. Mbok pemirsa. Kadang aku gak siap awakku goyang sithik melok goyang ki pangsite. Iki mbok dikeki bubuk apa koyo ndak? Oh, iki penampilannya pangsit jubah ngene. Iki bumbu pedes. Iki Jojo gak tak tukokno mergo Jojo gak doyan. Dadi Jojo tak tukokno bakso wae iki mang. Karena Dek gak doyan pangsit, urung doyan pemirsa. Dik tak yo tetep tak tukokno lah, mosok mbok tuku anake ora. Tak tukokno tapi bakso pemirsa yo. Oh, iki ana daun bawangnya lah. Nah, kita spill dulu pangsit jubel. Tak ngune thumbnail sih. Oke pemirsa, kipet di Padang ya pemirsa ya. Iki pangsit jubel mau tak anu ya, wis tak shoot lo ya dari belakang. Nek nganggo tripod gak goyang-goyang pemirsa. Kadang kala yo aku urung siap mak ceblok oh yo nganti latah aku. Kadang kala kuwi aku urung siap aku tangan goyang ki. Tari yo dongakno Gusti tuku iPhone amin ben ana stabilizer ben gak goyang-goyang ya pemirsa. Ya maaf ya pemirsa yo. Minta maaf tenanan kadang kalau pemirsa gak nyaman yo nyun sepuro sing akeh ya dongakno rezekiku lancar muga duwe HP khusus ngonten ya pemirsa yo. Jadi gak aman goyang koyo wong pusing mikir bang ya pemirsa. Yuk bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana qina bener. Tak takok teteh ki bubuk apa yo? Kecemilan apa misal? Karena aku gak entek soalnya aku baru mangan. Apa tak pangan kok bengi kok yo kadem yo. Benda tak spill. Maaf pemirsa. Malah kucing munggah bar tak kayak pindang lho. Ngon-ngonan anyar saiki pemirsa. Udah bubuk koyang tak takok teteh. Tak WA wongnya sekukut pemirsa. Paling mulai.
Tak ora iki. Bisa. Iya, mbek. Maksudnya pangsit basah. Tapi ya pedes. Aku cilik oil namun ndak teteh. Ya kono wis dadi, aku ya petak koncan wae. Duel. Tak kurang. Dia memang ajeni bakule insyaallah tak entekno tak kurang. Gurih kenyal sedep. Mau anjan jadi tak larang sik. Bisa. Sing akan ngombe malah mbak ikan yo. Mantep. Bubar. Tatek banget nih. Lembut dira wah keren banget. Bubar tenang pemirsa. Siakan alon. Wah, biasa bisa. Alah, pedes lah karuan. Aku coba bersih kayak pedes nanan. Level piro lagi? Aduh, gak entek pemirsa. Enak-enak. Cuma iya posisi aku semangat cah. Kali ini nyerah. Perkara apa pedes bol. Aku diprank karo teteh. Aduh. Saya menyerah pemirsa. Biasa nanti iki gak entek pedes ora umum. Aku muni pedes Mbak, pedes. Wes diget tenan pedes e. Kisah ora tak buak panganan kok dibuak. Tak pangan engko pemirsa. Aku ya pengen tulang jujur. Mbak bakso niku mang aku juga mau kira niat konten yo. Wah, aku kadang konten ku spontanitas dadakan terus tak nggo jelengan, tak tayangno susuk bubar susuk ngono lah. Gimang HP ku kena nyah nek aku kan nyah. Sudah pesen pasti coba ora iki ku karek sithik lho. Yo piye? Pedes. Yo aku ngono. Biasanya aku nek ndelok kontenku wonge cekakaan. Mesti aku diguyoni. Rina niki wonge beliau ya wonge ya. Wis 10 hari ki nebogor kan teteh asli Bogor, suamine asli kene Kapuan. Lah teteh ki dijak rene soalnya anak-anake sekolah nang kene. Lah meneku tariku mider golek pelanggan mulai kok nol dek berjuang emang wong lanang. Nek kenal karo wong ki asung akrab ngrumangsane poneh yo aku ki yo wong maksud iki aku wong asing nang desa iki ndek yo wong adoh wong asing maksud asing nang dadi warga kene ngono.
Asing dalam arti ki ora wilayah asli tanah kelahiran kene ngono lho pemirsa maksudku. Nek aku kan yo padha mbloro cuma aku Jepon adoh kok kene dekne wong Bogor. Aku lara winginane ae takok Mbak Atip bareng ndek ape WA aku wis mari terus tak tukoni kuwi. Dadi tak anggap dulurku pemirsa teteh iku. Lah iki mang pedes e kebangetan. Aku di prank tenan aku. Ya mohon maaf pemirsa nek gak bisa tuh tak entekno pemirsa. Cuma yo engko ada pemirsa. Sampai ku lho. Waduh. Duwer tenan pemirsa yo. Iki mang nyobain pangsi jubem duwer tenan pokoknya. Makasih teteh. As aku matur nuwun diijini ngonten. Yo aku ngonten tuku apa iki di nasihati mae sapa ae konten sing penting kesehariane sing sewajare ya. Blonjo-blonjo ibu rumah tangga piye? Aku tekek saran mae, tekek saran Deni. Tak anggo pemirsa. Ya disambi ngomong, disambi ngopeni omah, ya aku wakile Mas Santo, sek omah, nek sek omah bar agak gawe slow ide konten. Dadi aku ku duwe tabungan konten. Terima kasih nomor kontenku, mohon maaf kemu saking duwere luar aku. Terima kasih. Makasih teteh. Pakai jolali like, comment, subscribe keluarga Mas Gopal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.